loro SD wis karo aku, saiki wis semene gedene Mas Gareng. Luar biasa. Nggih. Mula nek aku karo Niken kuwi ya bapak karo anak. Alhamdulillah. Jare kowe arep sing Niken ngomong ngono. Aku kok karo Niken kok Pak. Ngopo? Tapi kau teng mriku lho jejeran karo Mbak Elisa gak gelem oleh gak gemloroi. Hah? Ketoke loro ati peh aku sayang-sayang karo kene. Maksudnya piye? Kowe gelo karo aku, aja ngono ah. Gak apa-apa, gak apa-apa. Hah? Aku mau karo Mbak Elisa ya guyon aja kok tekan mati ya. Dadi wong lanang ki ora usah kepedenan. Sampeyan ki lho ganteng ora, sugih ora. Sampeyan nek arep ngrabi aku ki terus bondone apa? Masya Allah. Ya Allah Ken, demi kamu Ken, aku sebetulnya lumpuk-lumpuk mas kawin. Alhamdulillah wis komplit kabeh kurang masih tok nek ambil sana. Apa mas kawin, mas rong terus dari apa nih? Kawine. Orang negeri Ngomong ki dicetake aja ngono ngomong karo cah cilik ki ora oleh ngono. ini lho, sini lho, anakku Sampeyan umure piro? aku 30 tahun. Hah? 30. 30 Mas? Iya. Sumpah? Masya Allah, nek aku pilih ono KTP ku. Aku wis sunat tenan. 30. Iya. Nek tuh milik. Lho gak ngerti kan aja nanya aku sik to, Nduk. Ya, Bang. Aku kok perlu dadi gede dhuwur lahir batin kok perlu dadi gede dhuwur nek kalih Pak Kang kok gede aku, Nduk. Lha kok jane mung karo ngono? Lah kena karane hanya pengen ini kok Pak gak yo mangkeren. Apa, Mbak? Maksudnya gimana? Kenapa nih sing gede? Mergo kadung mriki lho jane mengkeron. Mangkeren. Aku ngomong, anu Pak, cilik mesti cilik awake ngoten lho. Lah ya sing awake. Lah iya. Gede apane? TKT kuwi gede no. Nek kalian pengen duwe bojo kuwi iki lho kan. Aku aku pengen di bojoku ya kan. Tenang lahir batin aku seneng. Sampeyan gelang dadi bojo. Sumpah awan mau pengen di bojoku. Sampeyan sayang to, Dek. Sayang lahir Lah batin. ngono mau kok karo Mbak Elisa kok ngononya. Ora usah dadi ati ku gurgu biar kok gak kono. Wong kuwi asline ya seneng aku nek aku mau. Sanggup katok kok siklet ya mesti. Aku cintaku gur kowe kan, tenan sumpah lahir batin. Dek iki tak kanani yo. Ning ojo kono-kono tenan. Nyapa? Duwi lho duwe aku. Nyapa? Apa dituk anake aku moh, aku ngeboti kowe asline. Itu tapuk monyong lho. Lambe ora kena dibuku. Aku Ma, kamu itu tipe lelaki yang tidak bisa setia kayak Mas Manten. kok sok Mas ngerti? Manten ki didelok tekan kene, ya ta. Kowe wis ketok setia karo Mbak Manten. Kok iso? Titikan apa? Titikane teko alise. Biar alis piye contohnya. Jane aku ya ora ketok alise ning ndi. Lah kok iso titikan alis bareng lho. Yo ketok Mas masih kan ganteng gadah perkosa, Mbak Ayu Ayu. Gagah prakoso. Mbak perkosa, prakoso. Nah. Mbak Ayu Ayu. Cantik. Mbak di sawang kan kita Pantes. pantes mulai. Aku karo sampeyan ki ora pantes lho, Mas. Kok iso muni ora pantes kok dijalno seksi wong Lah kene yo yo. isin to mosok awak dhewe arep nge-mall, arep ngedet terus sampeyan ki macak koyo ngene pupuran. Yo malu to aku lu cantik mosok sampeyan macak koyo ngene. Ngene ae nek no. Nek kowe isin karo aku to nek lucu kowe nge-mall ngedet to, kowe gak sakar aku. Terus? Kowe kalau gendakmu penting nama karo aku. Enak kok. Lah terus nyapa dhewe ning omah? Lho, penting aku cukup ono. Lah yo kuali. Lah kok iso balik? Ya kudune aku cukup ono. Yo ora iso to, Nduk. Kan terus piye? Kaya dulu kayak kowe, aku nek mah ngono pengen kaya to mah. Lah terus maksudmu aku mbok kan kerjane. Iya. Wong aku rabi ki sing lanang iso nyukupi ya. Betul, betul. Sing wedok ki leren ning omah. Lah nek aku rabi yo ngono kuwi yo rabiku papat bojone Mas Sitok sing kuwi kon kerja setor duit ning aku. Lho penak kok. Lho, wong lanange duwe tanggung jawab sing gedhe. Nek perlu wong wedok iki kok ning omah kongkang-kongkang, wong lanang sing golek golek duit mbok ngopeni bojo sing ning Putri omah. apa nggak kerja, Pak? Heh? Putri apa nggak kerja? Lha iki ora gelem kok. Malah awake ibu-ibu kuwi to. Betul kowe. Betul piye? Mbut kuwi kudune nang omah, jenengan yo joglo nek jane mbut gawe kuwi jenenge wong lanang gak setia. Lah masalahnya Pak Kangko lek ora ditunggone rebut duwe yo ngono kuwi ngene. Nakal. Ini berarti warna-warna. Ora tapi biyen saiki wis ora. Wah. Elah, lucu aku. Gak biyen yo ora saiki yo ora. Ora boleh iki. Enggak boleh. Enggak boleh. Harus setia. Harus setia. Setia terhadap pasangan selamanya. Alhamdulillah. Oh ya kayak Mbak Manten karo Mas Manten Mbak kuwi. Manten namine sinten? Mbak Manten Mbak Dwi Lestari. Mbak Dwi. Dwi iki loro. Loro iki tegese jodoh.
Lestari ini selamanya. Wah, berarti Berdek ning ngono ah. Lah, Masya Masuk Allah. bareng kan mau ora merdekne Nek jeneng. guru ngerti kuwi. Lah, Dan Mbak Dwi Lestari wis diredekne ganti nasi jenenge Mas sapa? Mas Saiful Anwar. Heeh. Berdekno sing wedok, sing manten wedok wis tak lebekne duwe iki loro tegese jodoh, lestari selamanya. Nek manten lanang Mas Saiful Anwar. Berdekno. Saiful apa? Oh, jenenge Ibu Saiful. Saiful ki setia. Anwar selamanya, berarti setia selamanya. Yo ora, yo setia selamanya. Pak istrinya siapa? Pak Armin. Pak Tarmin ini apa tegese? Kali sugih. Min Ini utang. Iki hutang berarti. biyen sugih utang lebih sawo kabeh saiki dadi wong sugih. Ngono. Oh, berarti ganti jeneng. Garis piye? Tar plus. Tar plus. Yo, Tar ki sugih. plus ki tambah. Oh, tambah sugih. Tambah sugih. Sadurunge wayangan sampe nanggep wayang sik karne bar wayangan dadi tar plus. Plus. Ibu siapa? Bu Katmi. Katmi. Heeh. Kati stop. Katmi yo kati stop. Mi. Kritik. Kenapa tuh ini omong belum Katmi? Apa kuwi? Kritik anu. Bukan sini stop kritik berarti saya Pak. Bukan mi bener-bener saya lurus. Oh iya, stop Stop kritik. kritik. Oh, wis ini bonding kok. Ora omong ini. Bu mana bu? Masya Allah. Siapa nih? Baik. Baik, selamat. Selamat ya, Bos. Selamat ngarep, selamat buri, selamat kabeh. Siap, ditungake muga-muga kabeh sehat selamat. Amin, ya Rabbal Amin. alamin. Kedua teman-teman mugi-mugi langgeng. Amin. Sakinah mawaddah warahmah sampai akhir hayat yang maut yang memisahkan. Amin. Sing penting bahagia. Wis omong itu. Dia punya lah. Sing penting. Sing penting. Jadi ngapa kok yang penting? Nanti lucu tuh Mas. Sing penting bahagia Ya. selalu, jangan tukaran. Ya, masih pernah punya aku kan grogi masalahnya. Nyai. Nah, wae bengi iki nek manten wedok, kuwi nek ora enek diken salindri, mending ora wayangan. Tak ono manten wedok. Inggih to Mbak. Mungkin mriki nggih Mbak. Napa sakniki? Nah, niki ono dokumentasi. Ah, tidak mriki kali manten aku ngono nggih. Iya ya. Ah, Ini ya. kemarin dari kan besoknya dari dokumentasi. Loh, kan lah ya. Ya. Iki sing nonton mung sak dunia lho. Masya Allah. Ora Pak ora sak dunia. Lah, Iki Iran kalau sana gak kau nonton sendiri. turun.